Hilir-hilir ruhing mangsa madya raras kang rinaras gatine kondo gudhub kumedhap kadya kedheping kenya ingkang tinari krama hangalilotan karnan rono panjrasidi
Didem permanen pranawing tiluku sinamu gupitaning brahmana kang kapadaning sik. Dupi wis dumugi tengahing lampah dereng wonten sambeting kandha amusla wileting basa lare aning panyondren deng swasana. Dasari mangsa Kartika abya kang taranggana. Asa slemek nyeblake klabut warni biru moyo-moyo tuwang lam-lam. Yen Cinandra pating galebyar, pating celorot panyayah rerenggani sesotya kang sinebari babut windis. Tinata jalma sajuga sajuru-juru datan ana kang jijir. Lintang angken gubuk penceng lan jar miring Jaka belik lan sak panunggalane. Hamung sina lintang Bima Sekti ingkang hanuwak tutu ing naga ing gegana temah dadi soroting bawana dupi wancing wis ngancik goro-goro. Meka bumi dwi sawah Trigunung catur samudra Pancataru Pancataru satpangunan Satpangunan asta tawang nawa dewa tasa ratu panuntuning janma goro-goro candane goro-goro soleh wayang wuyungan soleh para jalma manungsa arsa ngiyup yuwana budidaya nyambung nyawa murih pinarada kamulyanira nanging pambudidayane manungsa iku sirna datan lirwa nyangga bebendene kang maha kawasa eling-eling wis tumiba jamaning kala bendu jamane rair lumaku ana sak slaning haru ana bebasan ya ana tembung beja-bejane wong kang lali isih beja wong kang eling kelawan waspada manungsa urip kudu mulat carita hangrasa wani makarti kanthi dasar ati kang suci makarya kanthi jujuran prasaja Gusti kang maha kawasa bakal paring pangapura ora hayu jaka saisini hartane goro-goro wonten madane baklin amung angurmati wijira perpat Punakawan ingkang sami gegojekan wonten majane ora rombo alon harire saya dalwara sabyor sorot lintang kang gumedhap sabyor sorot lintang gumedhap kang gumedhap Sonya Madya Ratri lumrang kantaning puspita
krangyaning mudyanira
udakara jam 3 kurang seprapat. Petruk kantong bolong season yang kedua wis keluar dari pakeliran. Ya karang ya sing jenenge hiburan warna-warna nek ra dicaosake mengko mundak dadekake kuciwa ana ngarsane para pamirsa. Dadi kabeh ya didumrata, kabeh ya kudu ditanjakake. Ingkang baku aku melu memuji ana ngersane Gusti Kang Maha Kawasa. Muga-muga sak pungkurku sak kanca anggone sowan ning Dusun Tlaga, Desa Tlagomulya, Kecamatan Tlagomulya kene tansah pinayungan ayem-ayem tata titi tentrem. Dipun gangsaraken anggenipun nyambut damel menapa kemawon. Ingkang asta dagang kula pujek-pujekaken mugi-mugi enggalo. Utawi kulak murah adol payu. Dol-dolane ya larang. Ingkang asta tani tetuwuhanipun tuwuh ijo royo-royo ngrembaka woh-wohanipun. Daya jualipun inggih tinggi. Ingkang asta pusaraning praja utawi pegawai negeri sing dadi tentara, sing dadi polisi, sing dadi guru tak dongak-dongakake enggalo mundhak pangkate, mundhak bayare. Amin Allahumma amin. Ngaturaken gunging panunawit para pepundhen utamanipun para warga masyarakat sampun matah datang kula supados ing dalu punika kula ingkang ngasta metro mboten ketang sak rupi-rupinipun awit kula menika piturut tarapipun tesih tarap belajar namung kritik lan panyarep ingkang tansah kula gadang-gadang dimen pagelaran ngajeng langkung sae tinimbang ing dalu punika karang ya apa-apa kuwi nek awak kuwi cok ora mesthekake. Karang sing jenenge wong mayang utawa penyanyi utawa MC anggere seketekan loro watuk, siji watuk loro pilek. Ampun wayang sak kotak ya pilek kabeh. Nek ya ora dadi baya pangopawit iki jejibahan ya kudu dipungkasi, kudu dirampungake nganti tatas. Kang Gareng apa? Kok celuk-celuk. Ayo aku nek ngomong dhewe ngene kok ya ora wangun kok ya. Ya aku kan rono. Ayo wangun nek goro-goro ke ya aku sampean karo adimu Bagong. Malah karang ya gak kemeton ya aku. Abagonge kok rene dhisik. Oh lah kusik. Karang iki ya gak nanggung ya, Tru. Karang nek jam-jam yahine iki gak tanggung-tanggunge. Kowe kuwi jenengan sok sembrono. Aku gelem rono ning aku ya nyuwun tetembangan. Njaluk tembang apa? Tak njaluk tetembangan sing kepenak. Kayata apa? Ya kok sik kaya. Sik aku tak ya ngangen-angen dhisik. Kakang Mbak Yu Jolali palingku yen kowe rumahku montor balik ajungkir aja padha lena elina prokoe rawa prayoga marono kaluri kasmaturane bojine keluarga paling nulis
kanca-kanca sopir menawi wonten mergi menika kedah kebak ing pengatos-atos. Awit jalan Temanggung Semarang niku wah jan padhet sanget. Saya-saya wayah sore kaya aku mangkat mrene mau wah jan wis ora bisa nek kon ngebut. Dasare kuwi nek ngebut lak kagetan. Ha iya. Kagetan mongko nek disalip kowe emosi ta, Tru? Lah ya tembang iku ya ngelingke karo kowe kuwi. Ha iya kaya. Nang ya karangake rono rene iki sang kondektur dadike nek ana lula-laline aku wis teko aman. Lah kok kondektur kepiye? Aku boncengke mbok wedok kuwi mrono mrene seprene kaya dene kondektur. Kaya-kayake ora percaya karo sing nyetir. Nah kok kaya ngono? Contone saben-saben aku ngepit mbok wedok kuwi bonceng. Ritinge kuwi Pak ritinge, klaksone kuwi dunekake ora dinengake wae. Yo turut dalan yo padu kaya. Kowe nek kirane ora percaya karo medhun ngono. Iya tak medhun tak bali. Nah, tundone ya mung bali ha iya. Ya karang yo momong bojo kowe kudu sabar. Ha iya. Amantara bali acungkir. Aja padha lena eling kata ing rakyat kok numpang alune sakurane bojine ada telingo ya ketembangan kuno ya kudu didudang. Lagu Mas Supir ya kudu didudang kok mundak lalim. Karang ya rong sasi kepungkur wong prai kok terus wis padha wae mrono mrene ya prai ya wis ora apa-apa. Heeh. Iki mau lelagon Mas Supir. Aku metu jedul mau ditembangake karo Ibu Waranggono Pangkur. Iki aku njaluk Mas Supir aja. Ya bakune iki wong lumakono ing dalan ya kudu kebak ing pengati-ati aja nganti grusak-grusu. Ha iya. Kudu patuh karo apa kang dadi pranatane lalu lintas. Dimen kabeh manggih Widodо Basuki. Karang ya isine tetembangan kuno ki pancen ya ngemu surasa. Mengkupi weling ngilingake aku karo kowe supaya ora lirwa. Kelawan ing pengati-ati yen to lumako ning dedalan karang ya saiki kendaraan saking okahe kok terus ha iya kendaraan saking okahe mongko rata-rata kuwi piyayi Indonesia iki sak omah iki sepeda motor kuwi minim kuwi loro. Nah kuwi lak ya wis ngebabaki dalan ta kuwi ha iya wis ora apa-apa ning saiki wis kemajuan kepiye saiki wis dibangun neng kutha-kutha gedhe dalan tol. Dadi rada nyuda karo kemacetan aja kaya. Iki bakune aku karo kowe caos panglipur arepa wingi sore iki wis diaturi lelagon-lelagon sing iramane dangdut, sing iramane gumyak-gumyak. Karang ya nek wayah gara-gara dicaosi sing klasik-klasik dhisik kunjuk ana ngarsane para pinisepuh. Iki ibu-ibu Waranggone ya isih padha sumadya. Ora ana sing ngantuk, ora ana karang ya. Ora terusan kok ya. Ora terusan ku lak nek kowe. Anek kok siji hindi loro riris kae. Kae jan nganti lali adus mergo kowe yang job terus. Iya. Beda karo bojomu. Anek bojomu ngopo? Nyambung gawe pirang-pirang dina kae. Angger bali adus. Wong arep mangkat adus meneh. Ha le mergo bar gegawean kaya kowe wis ora. Kok gegawean kuwi tegese ya gegawean apa-apa nang omah ngono, karang ya
Sambane nang omah ki ya werna-werna. Dadi seniwati nang omah ya sambene ya ngumbah, ya asah-asah, ya masak. Ya kudune kaya ngono kuwi ora kena liru karo kewajiban. Heeh. Iki Bubu Waranggone Semiranti, ana Mbak Endah, ana Mbak Risa, ana Dik Riris, Dik Indi karo Dik Lita. Heeh. Sinden limo ya nom-nom kabeh. Karang ya men semangat yagane. Ndak ora semangat ki nek aku ki. Karang nek wis weruh sinden-sinden kuwi ki jan wis bendina wis ngantek cumek. Wah, ya ora kaya ngono kok ya. Dicaosi tetembangan sing kepenak-kepenak. Aku wiwit mau durung krungu bangsane Jineman. Aku tak nyuwun panjenengane Mbak Riris Dian Sukwati saka Magelang. Saka Pakis, iki supaya ngeturi Jineman. Jinemane apa? Uler kambang. Ayo sing kepenak, sing rasah dadak nganggo ngeling-eling, iya. Monggo Dik Riris pun caosi jinemanipun uler kambang. Waduh, sing gede Yo. Sing gender jan eksis ket mau karang anggar sing nembang Dik Riris wis action terus ah iya. Gleleng tenan ya.
iki Mbak Riri wis ngaturi tetembangan. Jineman ular kambang larase Slindra Sanga wah jan ya matuk banget kaya karang ya. Gandeng banget iya. Didumrata iki urute aku tak njaluk karo Mbak Hindi iki supaya ngaturi tetembangan utawa lelagon ya kena. Engko gek cak-cek gek Sewandara iya. Iki coba aku tak minta sraya karo panjenengane Mbak Hindi iki supaya ngaturi apa aku arep ora ngarani. Arep ngaturi jineman ya kena, arep langgam ya monggo. Sugeng dalu Mas Petro. Wilujeng enjang, Mbak. Sugeng enjing ya Nggih, Allah. wah jan. Suarane niki ngeten niki. Wah, mboten napa-napa. Niki langgam mawon nggih. Nggih, langgam mawon, langsung mawon. Caping gunung mawon. Caping gunung langsung mawon. Ora bawani rasah. Ora usah ini ya iya. Mangga. Buka celuk mawon.
panggone aku karo sampeyan caos panglipurna ngarsane para pepunden, para pini sepuh. Lah kersane kepiye? Kae bapak wis ngawe kaya-kaya nampa sowane utawa rawuh Ndara Permadi. Ayo kersane bapak kepiye? Mara gage disuwani. Ayo